aturan nih Indonesia saya kira mudah. Rokok itu cekeli sali, rumang samui bi. Ojo rokok, tenan lo bahaya lo. Ojo rokok kowe. Rokok saya kira cekel. Mulak, kuingin ngerti. Pelaku pelaku esok esok neng selamat rehat iki dua udut dicekeli yo. Dicekeli. Lah yo. Udut. Nah. Dicekeli ndaan. Dicekeli. Bowo. Yo toh. Mancing. Wah. Neng rokok lah genah toh. Merusak kesehatan. Mancing kowe ra entuk polisi piye toh? Mosok to man. Diomongi kowe nyoba. Kowe ning kolam endi? Mancing kuwi mancing biasa wis. Heeh. Kowe ra entuk polisi. Kok yo kebangetan men gur masalah mancing kok yo. Hobi lho. Lho, hobi kena ning. Lho, kabeh kan yo kuwi. Lah terus nek mancing ngono kuwi lah terus entuke apa? Mancing iki segenah entuke iwak. Lah, kowe mancing entuk polisi mbah bedil wolomu to kowe. Piye jane? Apa polisi nek nyangsel opo piye? Lho wong mulane to, iki lho. Bedane wong cerdas karo ora. Heeh. Tiap kata-kata dicerna. Dicerna. Lho iya no. Sing enak ABC-ne endi? Nah, kuwi. Lho kok di kuwi piye to? Contone kaya ki mau. Kowe mbok saring, ora mbok saring blas. Ah, aku wis tak ayak nganti lembut kok. Lho, kandhane ngeyel to. Padake ngeyel. Aku wis kandha to. Nyaring. Wong iki ya anggere ana kekurangane iku wong mesti wonge ngeyel. Ah, ana kekurangane utomo ngono. Kowe iki apa-apa mesti sarwa ngeyel tok. Saiki tak tekoni. Apa? Kowe mudeng. Kewan sing paling gedhe apa? Gajah. Sing paling galak? Macan. Lara nek banyu. Kewan ana upase. Ula no. Ning ngene, kewan sing paling ngeyel iki kethek. Mosok ngeyel, diomongi ya. Ngeyel. Aku wis bola-bali to wong ngomong. Kewan sing paling ngeyel ora mungkin. Lho, meksa ngeyel kok piye? Sik to, kowe mau ngomong piye? Kewan sing paling gede apa? Gajah. Sing paling galak? Macan. Sing ana upase? Ula. Ning ngene, kewan sing paling ngeyel kuwi kethek. Mosok to? Lah, diomongi yo wis to. Aku wis kandha to. Kowe ngarani aku kethek. Ya, ya ora. Tak teko yen perkara kethek. Ya. Kethek kewan kuwi rak dinaluri. Naluri no. Lah yen upamane anak kethek kuwi mau dicokot macan, piye reaksine pakne kethek? Wah yo ngamuk lho. Loh aja to sing sabar. Sing sabar dadi wong aja emosinan to. Ora trimo no. Loh sing sabar. Ben ora trimo kuwi. Sing sabar. Kok kowe nesu ki ngopo? Jek coba omong ngono balen ono. Kethek kuwi rak kewan duwe naluri. Paling gedhe reaksi nalurine kuwi kethek. Lah, yen anake kethek kuwi mau dicokot macan, reaksine pakne kethek piye? Genah ngamuk. Lah, kalau ora botos leng sing sabar. Wong kok senenge emosi lho. Kadang bales aku wae. Lah sing bales sapa? Kethek no kuwi. Bar pas apa aku kayel mbok aget kethek. Aku tak ning kene. Kowe wong loro padha kethek omong-omongan. Aimu. Ya ora ngono to, Wak. Lah kowe yo kelek kethek aku ning kene wong aku menung. Eh, ora derene, Wak. Mau awor kethek. Ora guru kata-kata derene lho, Wak. Rene yo. Iki aku kemajuan dhek nggawa hati bareng, Mon. Hei, rene lho. Kok iso bladang e? Ngonanku supaya arep lair lho. Eh, gila-gila. Lair opo penyakit? Nah, adhe kudu bersyukur bengi iki. Bersyukur. Aturake panarimo sik marang para tamu sing rawuh, para sing kerso rawuh. Alhamdulillah. Kudupe nguri-uri kesenian tradisional. Ketoprak. Nah, iki iki proses sing kepira iki? Iki wis dari terakhir sesuk. Terakhir sesuk alhamdulillah sesuk lancar kabeh, sehat kabeh. Lah iya. Muga-muga kowe karo aku petuk bakdo. Mbah. Ayo no, kok nah, aku arep ki rung rayu, rung yakin aku mbok sesuk petuk bakdo apa ora rung yakin. Lah sebab e? Kan ora dirasa ngeyel deh, ra koyo kethek. Oh iya iya. Aku ra kemrungsung kok. Ki dilalae yo alhamdulillah. Apa? Dilalah. Tamu kok Semarang. Wah, iki mau? Piye to kowe iki? Wah, tamu. Dilalah ku duwe anak kembar. Anake kembar, anake kembar. Lha jenenge iki senuk karo seni. Eh, seni karo senuk. Anake kembar ku mau. Iki seni karo senuk ning delalae. Delalae ngopo? Seni kuwi padha karo mboke wajah iki. Meh padha. Ayu, ayu putih, resik ngono ya. Ah, resik. Kowe enek cekike. Weh, seni. Sing seni. Oh, iya iya. Seni karo putih. Lah kok sing senuk iki ireng. Senuke ireng. Eh, senuke ireng. Mosok senuke ireng. Kembar lho padahal loh. Kembar. Padahal mau bar simpangan karo aku senuke putih. Eh?
Kowe kleru ndelok kowe iki. Masa awak sing kowe sing loro ki mau? Lah iya. Kan jenenge seni karo senuk to. Sing nganggo saya? Iya. Tebangan? Hooh sing ora enek kupinge kowe. Ora wagitmu patung cah ayu. Ayu. Cekik. Heeh. Sing seni. Sing kulitane iki padha mboke putih. Lah kok senuke ireng. Sar patang ta le. Sen. Kok kaya patung. Nek omong mbok sing penak. Lah piye to? Kok senuke ireng iki maksude? Lah jenenge iki seni senuk kok. Ya maksude ngene lho. Sing seni. Heeh. Kuwi wajahe ayu resik putih. Nah, ning senuke iki ireng. Aja senuke. Lah opo apa gembuan opo piye jenenge senuk? Kowe tak totok engko. Saiki piye to modele iki? Senuke ya bener iki. Oh, ngene lho maksud penyampaian katamu kuwi sing ora pati kepenak. Nah, ya. Ngono lho. Lah terus aku mau jajanan Mbah Tami ngono kuwi. Jajan rono. Si seni iki digandeng terus. Heeh. Lah aku kan ya tekok mboke to. Lah senuke ndi aku ya ngono. Ora kene mantuk nang sing anu to. Tak tekokke lho Mas. Sampeyan iki piye to karepe Mas? Lah piye to? Tekokke mu piye? Lah jenenge senuk terus arep. Lah iki lho, klerumu ngomong ki ning kono kuwi. Kulo mau sing bener ngomong kuwi. Sing seni kuwi wajahe ayu resik tur putih. Nah, lah sing sijine sing jenenge senu, kuwi rada ireng. Lah ngono lho. Ora kok senuke ireng. Ora kok ya senuke ireng tenan. Ngene iki timbangane ayel-ayel. Oh, bak jeneng desa. Ora seni karo senu. Wong tuwane enek ora? Neng. Enak wong ya iki alhamdulillah enak. Nah, lelah bar bar lebaran keletan patang sasi. Bar lebaran keletan patang sasi aku dijob. Sok kuwi. Ya iya lah iki. Oh iya. Job lelah kon ngisi halal bihalal. Lho ora. Boleh. Ora wis adoh to kuwi sasine jane. Lah kok kesel. Kok kon ngisi halal bihalal iki lah tamune ora halal bihalal. Ora maksud iki kon ngisi kesenian. Oh gibur sing halal bihalal. Oh iya. Sing dhuwur. Kuwi. Senian tradisional. Apa? Wayang wong, wayang kulit. Semarang wayang wong api-api bisa nek klebone ae dhewe malah dielek. Lah apa jaranan apa reogdor? Jaranan iki ono sing api-api nek klebone ae dhewe dadi elek. Oh, lah apa anu? Reok-reokan Ponorogo ngono kae. Reokan Ponorogo sing api-api, klebone ae dhewe dadi elek. Iki jane awake dhewe sing elek ngono apa piye ta? Ora. Nek ae dhewe kudu sesuai bidang to. Duh, lah iya bidange. Alhamdulillah iki kudu ngucapke alhamdulillah sih. Syukur niyo. Alhamdulillah. Alhamdulillah kok alhamdulillah. Iki danane yo, aku iki percaya karo ora kaya piye ngono lho. Lah piye? Kuwi 100 juta dhewe wong telu lho, bayang. Tenan opo? 100 juta dinyangi wong telu. Tenane lho, Mon. Alah mbok sumpah mbok iki nganggo dijong ora? Kok mubune ta mbok iso kerjane. Iya. Oh dijong wong telu. Dijong wong telu. 100 juta iki wong telu. Wah, matruk. Iya. Aku kaya percaya kaya ora ngono to. Eh. Jenengan iki tenanan opo mboten, Mbak? Aku ya ngono to. Ha. Ken to, Mas? Lah napa kirang ngono? Saplek. 1 juta yo pojok dikoni kurang ngono. Wah, aku lah yo ora ngono to. Lah mbok ngomong kurang ngono. Kowe nek ngomongke kurang terus kowe iki. Menungso iku kudu dirasa cukup ngono. Alah kaya dhek iki ngomong tura cukup dhek yo kurang ae kok. 1 juta. 100 juta. Ngono yo ngomong ngene. Nek anu lho Mas. Kotor nggih. Dulu, sik to. Kotor ki. Lha apa? Dhe nganggo lime mbokku. Kok iso jemplung peceren piye to lagi lho. Maksudnya kotor ki adewe ki kudu butuhke transport kanggo biayane adewe. Oh, kebutuhane awake dhewe. Yo. Alah, jangkrik iki. Tak global. Wis, transportasi aku wis ngomongke sing paling apik dhewe. Paling ora kan yo. Adewe numpak iku eksekutif. Paling ora yo Alphard sing tanpa ban ngono lho. Lah Alphard tanpa ban iki. Lah sing luar biasa to ya. Kanggo transportasi. Akomodasine. Akomodasi 40 juta. Sik to, 40 juta iki sing ditumpaki ya apa? Kuwi iki sewan sing paling apik kok. Wes. Kene Semarang kok 40 juta. Lho, kuwi ora lewat jalan tol. Lah lewate ngendi? Sampinge jalan tol. Bojoku langsung mlampah tanpa macet. Lah kuwi turu galengan ngawure kowe. Sing penting ya dhewe. Los, lurus. Oh, ngono. Iya. Iya. Piro? Cek sewidak. Sewidak juta terus adik kan ya butuh turu barang. Adik ini ngono rencananya 2 hari. Ini hotel. Genah hotel bintang 7 loh dik. Loh, kayak ini puyar. Yang paling api ini loh. Maksudnya bintang 5 apa nah, bintang 4 ini loh. Apa yang paling api bintang 7 loh. Ini puyar ya nyok. Loh lah ya kono enek bintang 7 enek. Oh kono enek.
Jadi lho, Iso kocok tok. Engko tuku koran. Tuku koran rok lebar e cukup. Yo ning awake dhewe. Kalah kok kloso. Keselamatan awake dhewe ora terjamin. Nek ning hotel kan paling ora nyaman. Oh iya. Yo ora iso ngono to wong awake dhewe dirego larang kok turu nggon. Iki piye to nalane? Eh, wis to manut to. Sing penting golek. Jeneng sik jenengku bakal teko. Yo. Hidro. Kuwi mau kelong 70. Heeh. Kelong 70, sik 30. Nah, iki kan butuh mangan, butuh isoma barang iso leren. Ya iya. Butuh gizi-gizi kudu cukup. Vitamin iki penting. Konsumsi kuwi 20 juta. Pira? 20 juta cukup mangan iki sing bergusi. Wong telu. Iya. Bergusi iki apa jane? Bergusi paling ora iso mbangun bergizi. Lah yo gizine iki bangun gusi. Jadi dia ngomongin jawab api kan lo, iya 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 lo lahir bareng lo, lo kan lo kan duh, bagi ramu ini udah di ngunoan bagi sengane padung eh, ngaploknya kue kue kurang ngirit mangan yang nasi padang lo, mola sewu lawe wes buloh, pupu wes mentul-mentul wisan eh, aduh seneng ayam ngapa? Ayam ini rapi, ini moto tak ngomongi. Jadi aku nek ras nek ra wis bajune dulur karo kowe ra mungkin tak omong sik to. Ayam iki ning motor apik yo. Lah kok gur perkara ayam kok ning motor apik lho. Coba neng nek ra percaya. Lah apike ning ndi? Yo ning cangkem to. Ayam kok ning motor ora yo nyulek kowe iki. Piye jawane? 15.000 lho mon kira. Iya to. Segone 20 juta kuwi. Heeh. Engko lagi disendok. Modele koyo berme lho. Entek dhewe. Lho. Ora sida mangan. Durung dipangan wis wareg lho. Kuwi sego sing jaman saiki ngono kuwi. Tau tenan pora wih yo mong yo cek piro ki mau iki mau tae 20 juta cek 5 juta 5 juta nggo kostum adek kan butuh kostum opo yo arek ngene iki teng suwil yo niki malah apik iki teng kerlap kok ngarai suplap aku apik lah kowe iki oh yo tek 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 ku pucet heeh engko petang juta setengah kostum tok buyuh larang men to adek paling ora teko ngono biar ngono ki adek lho wah ki sapa kae wah ya ampun Bagong iki Bagong untung bukan nih kok saking nggo gandeng lho kuwi pergo pakaian oh ngono oh ya penampilan sih ya rogo kok busa ana dik oh iya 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 bener 4,5 juta nah di piro di 5 500 500 ku nggo tuku bangsane peniti terus tuku P3K iki 450 eh P3K iki rasa larang-larang kowe tuku Amazon iki lho 3000 rupiah kuse to kok nek weteng anget kok iso amas laku ngono nek misale sikilmu mlicet kok arep mbukae remason yo. Lah mosok 450 men lho. Ora apa-apa sing penting ade terjamin sik. Nek terus peniti barang iki apa arepe go arep didik rai ngono apa piye? Sing penting iki golek jeneng-jenenge bakal teko. Ya, ya wis manut wis. 50.000. 50.000 kuwi 10 sing 20 mbok kas ketoprak. Piye? Anggarane mau pira? 100 juta. Mangkat to dhewe. Yo aja ngono to. Lah ana 100 juta kok gur uman 10.000 iki lho. Sing penting adik jeneng sik jenenge ketika adik mpurturono der. Der. Wes jeblok iki kok. Nah. Nok ndak piye jeblok kok ndak kowe iki. Tombok. Hah? Tombok. Kok iso tombok piye to? 10.000 iki. Rokone ro. Gelem ora ra gelem tak nyangane 100 juta lho. Nyangane dhewe 100. Sing penting golek jeneng sik jenang bakal teko sapa ngerti. Lah kok bar budal kok semana? Iya terus jenengmu mumbul rezekimu lancar oh, terus ke mati mulih kok Semarang jedet jenenge mumbul wonge keri ngono yo ora ngono kowe iki senane kowe iki kok ora genah dak kok Semarang mulih yo sapa ngerti sesuke bar kok ngene tok jo meneh gelem ora ora gelem yo wis tak bek liyo yo wis gelem yo tata budal heeh yo budal piye to lah pare ya tata kowe po ngerti alat musike opo terus tampilane opo ngono kowe yo roh oh iya heeh latihan sik eh latihan ya ampun 10.000 iki latihan ya omongnya aja
Wah, kuwi latihan grepek 5 para tuku wedang teh we tekor kuwi wis. Aja ngrembug jenang sik, golek jeneng ku jenenge bakal tekor. Alah kodho sapa golek jeneng jenenge teko dhewe. Iya yen dodol nek ora dodol kuwi kok. Kowe gelem ora? Ya gelem. Gelem latihan. Lah latihan apa? Ya latihan iki tipung kendang karo jedor to. Tipung kendang karo iya no. Alah ngerti aku. Kentrung gaya baru. Alah wis biasa aku. Awake dhewe wis kulino. Nah. Heeh. Ning kan kuwi dhewe iki butuh spektakuler. Nah. Karena tak jile alat lho. Anu nyun tulung Pak Gino. Recording sik. Bocah enom kok mbok Pak Gino ning kono ke lho. Apa do? Podho merengute. Ya dore iki ya. Wis. Sing nguri ya. Nah, kok gemu lho. Wis. Ayo aja ngusuh to, 1 juta kok ngusuh. Tolong rapi nak. Kok kabeh mbok usungi bakal ngedol kok piye barang. Wis. Wo pacene kuwi barang kok iso kowe iki kok malah mbok tolak lho. Kowe jedore sing ning buri iki go mulih. Eh? Go mulih. Mulih sesuk tanggapan. Sesuk tanggapan. Nek dijak momo ning Semarang lho. Semarang iki. Kowe iki piye? Eh, kedange anyar. Anyar kok. Kok bu abu nek ijo ki telek lho, Mas. Ye, bangsa awur-awuran. Yo, latihan lile. Kae lho dicekel kok iso. Ngalamun. Eh, la iki ki apa anu to? Apa parade kendang ngono apa piye? Iki lho, iki sing beda saka ade neko Solo ning Semarang iki. Oh, ngono. Alate kendang ape ning suarane beda-beda. Lah la ngono to. Lah ngagun to. Oh, eh? Tak golek nek tutuk. Aja kok gawe tutuk bedah. Orang tutuke sing anu. Hei. Ya tutuk iki. Kowe tak pateni dhewe lho malah. Kowe iki jane kocluk nopo piye? Ana tutuk kok kaya arit iki lho. Ya diwalik ngene lho. Diwalik ya suwek lulange. Ya ndang latihan. Konsane kok aneh-aneh. Eh, tutuk ora? Ora. Ora sah. Eh? Ora sah. Malah kowe iki nggawa mic barang iki nggo apa? Kang, eling-eling 100 juta. Iya, iya. 100 juta nggur 10% anu nggur sak persene tok perkenalan alat. Iki kendang ngene iki. Kendangane momon e jos e. Aku. Kendang ngene iki. Yo. Yo ngerti kendang ngono kuwi. Kok malah menteleng. Iya tekan iki. Lah kan ngapa? Ya alate dicucuk to perkenalan alat to. Oh, perkenalan alat iki lho. Kene kene. Hah? Kene padha. Kendang iki suarane ngene, tung tung detung detak tung tung det. Iki kendang kendang. Lah yo kendang. Yo. Terus ya alatmu lho tutuk kok terus-terus to. Iki to jane kuwi. Iki. Yo. Iki tipung. Oh, tipung. Ya. Ya sakmono kuwi. Ya sakmono aja kuwi, bantu-bantu. Ya. Ya rek, janteren tanganku kiting lho. Cepat. Ya saiki siap ya? Siap. Siap. Ene iki lho, dia iso meneng ae piye to kuwi? Lah kan ngapa? Piye to? Pentrung kuwi gayenge mergo adhe kan wong telu tok. Iya. Kuwi yo karo disenggaki to nyok-nyok. Lah segane piye? Eh, ngono lho. Oh. Wah, oh bareng eh. Aku karo kene. Iki lho iki. Aku karo kene. Iya. Lah lah lah. Sing kompak ben piye supaya nek adhe iki wong telu ning iso gawe fokus. Oh iya iya. Eh. Sito. Yo dilaraske to. Ini iki engko. Oh, engko. Engko. Jo susu, nek susu ora ketok spektakuler. Iya, iya, iya. Ya, lek jane. Iki piye to jane iso meneng ae piye to kuwi? Lah aku ngenteni kok. Lah emu iki lho ndi? Jaringku.
ini lho nyok ya tak cocok ya. Tok tang gentung-gentung. Ngono lho. Ini ora terus pung pi ora. Lah piye? Yo saiki to. Sik. Jare kon saiki. Rumono aku lho. Tok tang tang gentung-gentung. Ya. Joget lho, joget kita spektakuler. Joget kaya TikTok sing lagi spiral lho. Spiral, lagi spiral. Nuwun sewu ya. Aek iki kesenian Jawa. Tontonan sing mawa tuntunan. Lho lha iya no. Sopanan sopan santun kudu dijogo. Dijogo. Nek butuh ning rai piye to, Jon? Joget. Joget ya ora masalah. Kuwi arep gerak-gerak ora apa-apa ning sing sopan ngono lho. 1 juta teko Semarang iso. Oh, ki mak kleru to? Tuh kok neng rai kok model gue mangkok nunggu wah sih kene sopan
polahe tenanan. Jane apik ning jogetmu ora pati sopan. Sing sopan to. Joget sopan ki terus model polahe iki piye? Solo iki lho, ngerti dhewe to kowe. Ya roh Solo ya wis ngene iki. Nah, senimane yo hebat-hebat. Hebat-hebat. Kondang-kondang. Kondang. Nek kowe teko Semarang ora sopan lah yo bisnis ini to. Iya, Pak Po. Teng ora. Nggih, Pak Po. Bantah suwai raiku lho. Aja engko tak dedele. Derek laku. Nggih, monggo. Derek laku. Nggih, monggo. Anu, opo-opo? Omahmu ndi? Ah, aku kadi pira kono? Melah kowe. Nek ndi? Benere pateni kowe. Wah, ya aja galak-galak. Oh, enek. Lagi kentrungan kok nyuwun 1000 derek langkung iki gane gendeng. Lah jare kon sopan. Sopan iki maksude ora kok terus nyuwun 1000. Lah kapan sugemu seniman nggur njaluk 1000 ae. Duh, 1000 lah ping 20 omah ya 20000 lho mohon. Ya kono ngemis kono seniman iki lho sing iso ngangkat derajat tenan. Oh iya iya. Sopan iki kena ning ora terus nyuwun 1000 apa sok penontone mbok ngetutke kowe apa ya piye ya. Ya ora. Lah iya. Tak sanggo joget. Nyanyi ya, aku nyanyi. Wah, nyanyi matuk. Nyanyi sing nyanyi apa iki? Ah. Sing ngaguk lagune sing lagi tren saiki lho. Lagi tren lho. Wah. Piye? Lagi tren lho. Sing apa? Lah sing lagi boom saiki. Mengapa engkau membalas cintaku? Ha o ha o. Ngono kuwi. Yo wah. Karo polisi. Yane no sing karo alat iki rada gatuk. Yo. Pokoke nyanyi sing nyanyi apa iki? Yo awal saka awakmu to. Yo. Iki piye ambo-ambo saro jawane aku mono mong manut bae iki kosok kare iki jatah kok suwira sitokne. Nah, sing iki piye iki kene sik aku tur kowe bali kene. Apa? Oh, iya iki. Nah, kene sik iki piye lah iki piye? Bumbu karo jawane aku. Nah, dadi ngene lho. Bali. Engko sing pertama. Oh iya iya. Pertama. Kudune ngene iki sik. Eh, sing SNI. Oh iya. Sing SNI. Dah. Iki piye lah iki? Apa? Kurung. Aku ngetes kendang. Ngetes apa belek apa piye? Apa to? Apa? Iki sing jenenge Luna Maya ya iki. Teh, Pak, iki piye lah? Eh, wonge telu sing dikeki isi. Wong mampu bae ning klapa-klapa golek tunggale. Iki piye iki sedherhana piye? Oh, ngajut lanjut aku ngono. Sing Imam piye? Iki didrok sing SNI. Sing standar. Kowe duplikat kowe. Iki piye lah iki piye? Yang embo-embo karo jawane. Yang bergi aku ngono mung manut wae. Yen wong telu padha edan. Iki kok ngene iki. Ya, foto. Wong telu padha edan. Padha edan. Oke, bari iki terus apa iki? Hah? Bari iki apa? Lanjut nyanyi. Lanjut nyanyi. Bari iki apa, Jo? Sate kok ngono iki. Pakare kae. Yo senior lho. Lah yo pakar maestroku iki.
Padane Pak Jolena ade ora mungkin dadi koyo ngene iki rumah sammu iki. Pak Jolena ya. Apa Jolena iki nglairke po? Ora nek aku Jolena. Hei! Kowe iki dinteni lagune kok iso. Lagune sedane sing ndi to? Lho, piye to sing wis digarap mau lho lah, tunggale teko to. Nggih. Wis iki ngene ae, apiye ya? Sesireokan ae. Wah, iki urung tutup lho. Tak celuk kereok ya, Mas, tapi ya. Nah. Tak celuk kereok. Tenan apa? Tenan. Tenanan. Iya, wis tak iki. Ya, awake dhewe tak kok. Wah, halo, Jah. Piye? Anu wis sing nabi ben ngisore. Lho, lho, aku tak joget, aku pengen ngubah iki. Tak celuke jatilan wedok. Yo, ayo le. Apa, Mas? Kendange nek kene mbok kok labu apa? Oh iya. Pose. Ana lho. Oh, wis dadi ketek. Wis dadi. Ki ki. Tolong tarik to. Aduh. Apa? Sing di. Kene. Oh. Wes. Tenan kok. Wes. Wes dikul. Nek kuat karo no. Ha. Kuwi opo ya? Nek loro ndi? Iki lho gitu. Mas Corona. Nek tak tene kok ngene. Eh, apa? Yo! Barong-barong ini.
Thank you.
Ngerti kahanan. Kahanan lagi peperangan kok ngene kok malah do gojek. Wah. Tabah. Loh. Sampan iki ketel nek ra tau melu penuangan ngono kuwi. Nah, kono karo kono ngendi? Gang nemplok. Antara pucang kembar karo poro brandal. Rikala semono pancen tak sigek jalaran, aku arep gawe cara. Mula iki wanci wis meh ratri, wis meh bengi, aku njaluk tulung gawe no obor. Waduh. Obor? Hmm. Obor. Gawe obor sing akeh. Aku bakal munggah oneng Gunung Tidar. Kok tampil ke? Badan ini. Ya, Mak. Ya, kok dibuain, toh.